Lestari. Iya. Mboten apal ya kula nek Lestari. Mboten saged e. Yang harus oh ya lagunya yang dua-dua dulu apa Mas Gadi? Apa ya yang dua-dua? Kok sering neng HP ada tadi? Ada Apa? Bentar, ada apa jenenge aku kok bawa apa ya mau ki? Kae gegaran wong akrami. Lagunya niku Dadi Ati nek mboten niku. Nah, berarti kula niki bawa niki. Ya aku tuh bawa no Mas. Bawa nggih Bapak Ibu Mas Gadi bawa nggih. Nggih, bawa Mas Gadi. Nggih. Pentenan yo. Heeh. Terus karo kok sindene kok do heboh kabeh kok rumah sampeyan kok. Untuk hiburan ya di ngene iki. Do seneng banget. Masa muda itu kayaknya mbak-mbaknya itu kurang menikmati. Oh, kurang menikmati. Kita ya. Malah buru muni turah-turah.